nemen. Nggih ngoten niku di antara hikmah salat berjamaah. Nggih ngaten pengantar dalu menika nggih nah wonten sing ditanggletaken nyumanggaaken Pak nggih 10 menit Pak nggih. Ah ngoten nggih. Jenjak diterusaken Pak Nongin. Nggih Pak Sotik. Pak Gus. Nggih. Terus Mardu, mainan malu juga. Adik kan kalau semua orang artinya nongkol ini. Niku ngamun ini kita sebuti guys. Para rawos doyo, niki elok kol sing enteng lah, elok sing abot. Elok Gus Baha enteng lah bang ya. Masalahnya kalau awal dewe kefikian murni tajwid bang ya. Uang itu di pandangan awal dewe ini ku salah kabeh. Wala kabeh. Lek awake dhewe ngajine nggih Pak. Cek sebatas sampai Fathul Muin anjane ngoten Pak. Anjane ngoten. Dadi ngaji sampean buka pokoke cek Muin Pak. Durung perbandingan nang mahali nggih. Wala yasihu kudwatu napa? Bahasane napa Pak Tain? Kudwatu alimin bi ummiin. Ora sah makmume uang sing alim, maksudnya pinter, oden alim mana bang? Mojo Quran kori, pedas sini kori. Walayasihu kudwatu koriin bi ummiin. Orasah, makmume uang sing bacaan Fatihah bener, karo sing Fatihah mboten bener. Iki lek sampean dinesi, uang tuwek-tuwek ketendang kabeh bani. Aku mau yuk, mau misalnya kan gini. Niki dia aja nih kata. Iki pakai cik sulam taufik, munggah takrib. Iki sampai Fathul Muin ini ngaji dia 5 tahun tuh pak. Cik panjang ini pak. Iki kau pernah nggak beni? Iya, tetap nih cian. Aja nih buat nesaran. Ah, terus padahal masuk arek nom ini kata munian pak. Aku aja sudah di imam. Iya bahaya juga. Iya repot pak. Iya, piye nih? Lah enak cara sing omalus niku enten mak. Cara sing lha niku hitung-hitungan ngene, lek elok fikih murni hitung-hitungan. Wis cak kon Fatihah, hurufe salah piro? Akeh ndi karo aku. Misale enek sing gak iso muni mau nggih. Karo dot gak iso loro, situke gak iso telu. Monggo sing dadi imam sing loro. Nggih, hitung-hitungan, Pak. Hitung-hitungan. Niku lek fikih ngeten niku, nggih. Fikih murni ngeten niku, nggih. Tapi lek derek sing sebagian kaul nggih, mleten mahali wis pokoke barokah jamaah, Pak nggih. Insyaallah kabeh diterima. Wis ngono ae. Lek tak elokno fikih kok ruwet iki kok apa nggih. Iku ora ndak ruwet, Pak. Nggih. Mergo kok dawa iki bagasane nggih. Misale dawa. Nggih, ajane nggih niki sampai ngaji sampai pokoknya cek kita begini kewedi lah pak, kewedi. Iki cek ngono pak, bodoh ini. Iki Fathul Muin, ya anak tuh tolipin cek ngono, bodoh mawon nih. Niki bodoh. Tapi engko lek wis munggah, ada kaul, jis pokoknya wonge itu, napa pak? Enek wong itu didahulukan, krono de ini ku sahabat napa pak? Sahabat, lalu wedisik. Luwe dhisik ndampingi Kanjeng Nabi jenenge Muhajirin. Ansor iku keri-keri, Pak. Misale ngoten. Muhajirin iku ya enak diutamakno lebih dalem. Intine enten tapi kaulnya ini kaul yang terakhir walaupun ini kaule lemah. Nah, cuma sing paling apik, paling arif niku cara iso, Pak. Nderek lek cara teng Bandar niku enten nggih putune Mbah Yai Munawir Krapya. Jenenge Rois Suryae Kota Kediri jenenge Gus Kamit nggih Banggar. Carane halus ngeten. Ayo kumpul-kumpul nuk langgar apa nuk masjid bareng-bareng ngaji Fatihah wis ngono tok. Fatihah karo surat loro ngene.
Wis dikae salat kulhu karo Anas wis ngono. Pokoke lek ngimami iku Fatihah kulune. Wis pokoke lek iku bener Pak wis gak ada masalah wis. Cah kon lek ojo ngale surate ya wis pokoke iku ae. Surate loro. Lah niku lek niku carane ngwalus. Dadi selama proses itu selama proses niku dielokno kaul yang ringan. Mergo elek afate sing paling bahaya Pak. Afate sing paling bahaya engko lek awake dhewe rumangsa api. Ana khairum minhu. Engko dadi apa Pak? Dadi setan Pak. Ana khairum minhu. Khalaq tani min nari wa khalaq tahu mintin. Misalnya sing kuwatir iku. Iki memang fikir dohire ora cacat tapi terdapat cacat batin. Lek wong tasawuf bandingno cacat dohir karo cacat batin itu lebih berbahaya cacat batin. Tapi gabungannya sing paling enak ngeten. Dadi sing paling enak dijak kumpul-kumpul napa bareng ngaji napa Fatihah, nggih ngaji Fatihah karo surat loro ngene. Apa sing cepet ya anu kulo? Kulhu karo Anas. Wis ngoten lawan nggih. Niki kula biyen jik nom ndo wini seniku Pak. Sing ketabrak akeh Pak. Jauh wengkel karo kula niku akeh Pak nggih. Kok salah biyen nak ngoten kula ya. Kari-kari kula pun lho wis gak anu kadang artine tetep ngurmati sing luwe tu tuwa. Lah ngoten. Sampeyan ngeten mawon dadi ada sebagian ulama yang memperbolehkan walaupun pendapat itu bukan pendapat yang kuat. Bukan pendapat yang kuat. Engko akhire lek jamaah wonge terbatas terus bakas itu anu Pak. Ngomong ngene ngaten lho nggih. Enek sing olehaken walaupun memang standar ini. Lah cek elok iso elok pendapat sing kuat Pak, padha-padha kuate, padha ngajine, ngaji surat telu ae apa? Fatihah terus napa wae? Kulhu Anas. Misalnya, ayo Mbah Joyo ngaji Fatihah, misalnya ngoten ya. Terus bareng-bareng misalnya ngoten nggih. Lah lek ngono aja. Dene selama belum bisa Pak, nggih kondisine anu. Dadi ketika kondisi berat, kita ikut kaul yang ringan biar terjadi martabayil mizan, kesetaraan dalam bermadzhab. Nggih. Enek mergo ci enek pendapat yang memperbolehkan. Niku sangat sulit sekali. Cuma gini kula ningali sing carane paling arif ngeten niku wau, lek anjene kena dijak ngaji napa Fatihah bareng, tapi gak anu, ayo bareng-bareng ngaji Fatihah terus napa Falak binas. Kula njupuk surat sing dawa tambah ruwet neh, Pak. Misale jane wis standare Fatihah karo kulhu karo Anas, ternyata njupuk sabihis baulat opo hal ataka. Tiru Pak Tain njupuk tabarok sampean ya. Wah, Mbah Joyo tiru tapi gak teko ngkon. Ya. Ah, misale kan iya toh, kudu olok standar, nggih. Ngoten nggih. Pun ngoten sementara ngoten nggih. Monggo terakhir, nggih wonten. Nggih kesimpulane niku wau barang khilaf Pak nggih. Di antara ulama ada perbedaan pendapat. Nggih lek kita elok kaul sing kuat ya memang sing bacaane niku sing dhisik didahulukan, tapi juga ada ulama yang memperbolehkan selama masih ada upaya-upaya napa belajar. Ngoten nggih, mudah-mudahan kabeh padha diterima nggih. Ngoten, monggo sampun nggih. Nggih ngoten wonten kesalahane nyuwun agengipun pangapunten nggih, nyuwun pandungane muga-muga apa Pak kaya lancar perjalanane kabeh oleh barokahipun Syekh Abdul Qadir Al Jilani. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim maghdubi 'alaihim. Wonten kesalahan nyuwun agengipun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, yeah. Nah, sudah. Oke. Jamnya enggak cocok.